Hadirin wal hadirat, Bapak Ibu, para jamaah yang kami muliakan, melangkah pada acara selanjutnya, yakni Maidatul Hasanah, acara yang kita tunggu-tunggu, acara yang kita nanti-nanti, ngaji bareng bersama Dai Kondang Nusantara, yang mana sudah kita ketahui bersama bahwasanya beliau sudah melanglang buana seantero Nusantara Indonesia. Kepada beliau waktu dan tempat kami haturkan. Inilah mubalik viral kita, Kiai Ampo. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong anjene adem-adem jawab salam melempem. Lah adem-adem ngeten iki sing penak ngombe wedang. Kok iso kena kopi belas tuas mejone ombo mek mojok di kene tok kalih ngenteni kopi gedang kelodok mateng sak cengkeh wong sing ngantuk lambene gedang kelodok dirobong laler wong sing ngantuk lambene ngiler. Cek gak ngiler, cek gak ngantuk, cek gak gawe ambik ngenteni wedang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, wa musalliyan ala rasulillah, wa alihi wa ashabihi wa mawalah la nabiyya ba'dah, la hawla wa la quwata illa billah amma ba'dah. Hadratul kiram dumateng para alim ulama, para kiai sesepuh lan bini sepuh, wabil khusus jajaran pengurus takmir Masjid Al-Abror Desa Sawah Talun, terus Andono Sari, Kecamatan, Kabupaten, Provinsi, Negara, Benua. Wajib nantak balai yang kita tunggu pada malam hari ini, yakni Mawa'idul kabeh ingkang rawuh, muga-muga ambek Gusti Allah dipun paringi seger, sehat wal dalu punika awake dhewe ambek takmir masjid remaja Masjid Al-Abror dikelumpukno
dalam rangka acara peringatan Maulid Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lek delok banner niki banner lawas. Krono 1404 144 Ongkone 7 oleh luru-luru. Mulane kopine cilik. Wong anjir 7 tahun 7 ning cilik. Krono kopine cilik diserot diuk wis entek. Ambek ngenteni wedang kopi, ambek wedang susu. Rono anjene nek mriki niku pusate 60% pemerah sapi susu nggih napa nggih? Sapi susu ki apa maksudnya? Pemerah susu sapi. Kok iso nek kene genok susune? Ambek ngenteni wedang susu, wedang jahe, wedang kopi, ngenteni umepe. Kita hadirkan salam kerong bersama El Kisti Rasulullah Muhammad. Salam kerong untuk Nabi. Mikir nanti, mana? Yang
sing sukan. Katene ngene sukan ngancine sik pemanasan. Padahal asline iki seneng berot kabeh. Ya sing mangap-mangap iki wong. Halo, Bu. Bu. Ora apa-apa, Mas. Wayahe sembayang. Wayahe nang Tegal. Wayahe pengajian. Wayahe mikir berpedot. Kak anjene ngeten iki nek pundi-pundi niku. Lek pengajian ngeten iki son elek-elekan. Kadang-kadang nyilih nek tahlilan. Tapi lek acara karnaval, waduh, cekson, acara bantengan, acara beroboh, larang-larang. Pengajian cilik-cilikan ini misalnya wedange cilik kena rokoke oleh bayane kok ini salam pedang entek iki entek. Krana dalu punika niati awake dhewe adalah melekan dina kelairane Kanjeng Nabi. Jenenge melekan bayi. Niki mangke ngajine dike model santai. Nggih. Oleh ambek sembujung. Kesel sembujung tempuh. Wegah tempuh sila. Wegah sila sendeku. Wegah sendeku ndodho sing penting aja cedhek-cedhek nek mriku. Mungkin lek ana orong-orong moro-moro mlebu. Ambek rokokan ora apa-apa. Nggih, wong ngancini pengajian model desa nggih ngeten iki. Santai mawon pokoke nggih. Halo, sing penting tunjukkan semangatmu, tunjukkan bahagiamu. Dalu niki awake dhewe hormat Kanjeng Nabi. Ora oleh mulih lek durung ditutup karo donga. Nggih napa nggih? Lah sadurunge wedang kopi kok suwe teman wong dek kene ana omah lho iku ya omah lho masa sakmu suwene gak umrah. Ada di tipe. Awas dalane gak penak. Lah wong jeneng ngadakno pengajian di juang. Ya wis ngetrin dulu. Alhamdulillah rabbil alamin. Asbak, rokok, susu, kopi susu, cair nih durungi. Lek jahe niku cek gak seri, ngoten nggih.
Ya ambek weteng dodo ki rada anget wong desane desa lho. Ngene iki lho paling marang dilungkas wis entek. Ngene iki wong berot ngene. Ono kiai ngombe dikeploki diurak. Aduh anjene wong urakan. Loh, nyacak pengajian kok model kayak ngene iki los ora ate nggawa-nggawa ngene iki aduh wis buyar. Iso-iso nek sing teko. Lho temenan iki mungkin kodhong mek potongane tok ginusuk. Halo. Ya Allah, kula seneng diguyune panjenengan, muga-muga panjenengan guyu ngeten iki disaksikan oleh malaikat Jibril, dicatat rek sampean niku betul-betul hormat dina kelahiran Kanjeng Nabi, ben dipapak ana ing ngarep swarga Kanjeng Nabi ambek malaikat Ridwan. Amin Allahumma amin. Ngaji niku lek gak ikhlas gak mlebu, Bu. Tak kandhani, Bu. Rono wong ngaji krono sukan takmir. Sukan moro tuwa lho. Akhire malih terpaksa lungguh tapi ambek bedodok, ambek besengut nggih. Lalen jenengan bungah koyo ngeten iki berarti ikhlas lillahi ta'ala. Halo Bu. Bu. Dalu punika Masjid Al Abror milad ulang tahun yang ke pancet enemi cilik yo kok gak bondo bener ngono. Astagfirullahaladzim, innahu kana ghafara. Kula iki sampe bayangaken apa ta angka 7 ambek angka 6 cilik-cilik dadak guntingi, dadak dikei lir ditemplekno. Iki menandakan kok aku mulih oleh cilik. Lah wong salone kalau nyile tahlilan. Salaman acara niki mungkin gak ono urunan. Urunan mboten, Bu. Mboten. Lha iki kok kula kuwatir mulih ben tak buka. Maaf, Anda belum beruntung. Mak sapa iki coklat iki? Coba ini. Mak sapa jadi? Coklat iki jaket coklat iki. Nah, iku lho mburine sampeyan sapa jadi? Buton. Mak pon leng guyu sampe jelunguk. Saking bunga yatine iki mengke. Mak pon oleh hadiah. Orang muni popo mengguyu kok oleh hadiah. Apa meneh ben di akhirat kan mungkin. Wah, salaman. Ayo dibedakno. Iki gawe wedak sari ayu mesti. Sampeyan gawe wedak napa? Mulane kok gosong kabeh. Enggak kesel enggak. Enggak loh, ini loh. Kesel. Ini loh, salaman sih dalamnya. Ini mau.
Oke, ini. Ya, sampai begitu. Angel menatur-aturane kok. Kae lungguh iki sing lungguh anak sampean, Mak. Nggih. Sampeyan. Ono bunyai kowe elek. Asmane sinten? Alah, ya pantes. Wong elek iki jenenge Poniti. Gak mungkin wong rupane koyo ngene jenenge Lela, gak mungkin. Jenenge Safitri ya gak mungkin. Yes, Poniti. Bapaknya Ararek jenenge sinten? Kandar. Oh, Kandar. Wis ora mungkin Hendra oleh Poniti. Sukandar. Anake pinten, Mas? Kalih pun putu napa dereng? Alhamdulillah anak kalih putu 3 nggih. Terus wis mentas kabeh napa dereng anake? Oh, sampun nggih. Wis omah-omah dhewe kabeh. Jenengan biasane penjenengan nyambut gawe napa, Mas? Oh, rumput. Bener jenenge Poniti rumput. Bapak Sunandar penggawean apa, Mak? Tani, muka. Nggih, bener. Gak mungkin Wak Sukandar kerjane Bang PCA, gak mungkin. Ada waktu keluar. Muga-muga seger waras nggih. Kok diteket anu ngene. Yang kudu nguyu, Pak. Nggih, iki lho nek mbok. Ora kerasan. Biasa lungguh dengklik lagi lungguh empuk. Boten napa-napa sing seger waras nggih. Mak, niki acara napa niki? Maulid Nabi. Oh, lek pundi niki, Mak? Sawatalu. Andonosari. Kadar. Pasuruan. Alhamdulillah pinter nih ya Allah. Berarti sekolah ini S1. S1 berarti SD. Oleh hadiah. Saturunge oleh hadiah, Mak. Nggih. Doa mau makan. Kasih doa wis kasih doa. Liane. Solawat. Yo puri. Entah bikin apa untuk masih tangan nih kamu kasar, masih kakaknya kelarik. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Wis diawali kalian Ibu Poniti. Wong biyen niku lek jenengno anak gak koyok wong sakniki. Sopo sing lairno anak siji Ayu Sina Ismahu. Golekno jeneng sing apik. Ngono, Pik. Wong biyen lek wis mari mitoni usaha tabarukan golek jeneng nang para alim ulama. Nang kiai nang guru. Tujuane apa? Anak sing dijalma jenenge cek barokah.
krana jeneng niku donga. Ya. Halo Bu. Bu. Ya. Sakniki kena ana wong golekno anak jeneng nang kiai mboten enten kan. Soale makne ambek bapakne, ayah ambek bundane, papane ambek mamane wis padha nyekel HP Android. Akhire browsing dewe-dewe golek jeneng di HP. Halo Bu. Halo Bu. Gini mboten? Wah, akhire anak iki jenengno gasing gaya-gaya krana golek di jerone HP. Patrio Morales. Luku Gonzales. Jimmy Gonzales. Oh, kejane bocah iki ketara. Gak roh makna-maknane wis pokoke sing penting modern, sing penting gaya. Nyujoni akal-akal golek jeneng Arab. Dieling-eling sik kalah. Di Masjid Al-Abror biyen iku tau nekakno balik kiai. Sudah apik jenenge wong. Wong gak pati eling, gak pati iso maca. Sudah jenenge pokoke penak, kowe wong pinter, kowe penak, kowe lucu. Wah, dieling-eling sing penting pokoke mambu Arab. Ahmad Syaitonir Rajim. Direken pokoke Arab. Halo Bu. Lah wong sing tani dimleni-mleni jaman biyen. Golek jeneng digolekno sing cocok karo netu. Lek cara Jawa. Lek ngat wedok ngat mini. Ngat minten. Nggih. Ngat mina. Lek lanang ngatemun. Ngateno. Ngatijan. Lelek kaya makpon ngene iki berarti tepak minggu pon. Akhire metu bayi wedok poni. Andai kata lahir lanang ya poni. Poni mah. Ponari. Ditambahi suwet, ponari suwet. Kula winginane ngisi ndek ngisi ndek batu. Mejane sak pinten iki nek ora ombo-ombo. Dadi lengser niki warna loro. Sing situ Coca-Cola, Katrinka, Kerating Deng, N150, Fanta, Sprite, marang jeruk, marang yusi, wis apa-apa bot. Lah sing kene golongane susu, jahe, kopi kental, kopi pahit, buah wis es teh apa-apa. Sing kene buah, sing kene jajan wis buah kok. Lah iki ora nempli ana ping. Kayak gak semangat, gak minyak itu wong kene. Iki anduk-anduk dipasang di sini. Yang gitu ya, gus ora. Ya paling golek encing metu kringete kok nggih sebet. Lah ngademe koyo kene. Kula bangga metu teko omahe Abah sapa niku? Abah Mir. Abah Wir. Dipapa karo Banser.
Banser itu adalah benteng NKRI, pendamping penjaga alim ulama. Makanya lek di desa si ono Banser berarti NU ni ampuh. Ojo mek uplu itu NU, tapi tahlilan orangnya, yasinan gak melok, nyelawat ora tau teko, tapi acara berot nyang disit. Ya Allah, lagu pendekar rakyat versi berot khusus untuk Banser Ansor NU. Alhamdulillah Muhammad. Alhamdulillah Muhammad. Boleh kasih tepuk-tepuk sedikit buat yang Rizky. Terima kasih.
Ojo cilik ati lek anake panjenengan dadi santri. Halo Bu. Sejarah santri dadi presiden adalah Kiai Haji Abdurrahman Wahid Gusdur. Ngira nggih? Sejarah ono santri dadi wakil presiden adalah Bapak Kiai Haji Amin Ma'ruf. Nggih lah. Makanya awake dhewe ojo nguasno casing. Bu. Bu. Ojo nguasno casing. Krana sakniki niku kathah wong wedok pipine halus putih mulus tapi gulune lorek. Enten apa mboten? Wah, akeh niku majak niku kathah wong model niku. Kuwe to waduh bening mulus entolir. Iki jenenge nguwasno casing. Sing bener niku ayu njabane ayu atine. Lha niki lho sing bener niku ngoten nggih. Aja mek nguwasno sampul tok. Lho saniki arek lanang nggih ngoten gagah-gagah. Putih-putih lho, gede-gede lho. Gowo HP Android niku ten. Yoyong-yoyong padahal matek kabeh. Sing urip mek situk ngono iku njagakno tetring karo kancane. Padahal arek gede cekelane pecuk. Mek ngene tok. Nyekel banteng. Enten wong boten. Saniki sing nyekel tampar iku arek. Tunggu Bu. Hati-hati milih mantu hati-hati. Lek nguasno casing iso kejungkluk. Ono arek santri mlebu nang omahe sarungan ambek kupluk bunder. Ngono ku makne muni ngene. Lho, ojo lho. Kon kate ngomong di sarungi ati lho. Halo. Halo. Moro apel gowo Honda Jazz. Numpak R3 gowo supir dhewe. Waduh makne wis gedhe dodone. Aduh. Padahal ngegrek toko di pasar mental ngono ku makne wis waduh bangga alhamdulillah nek laris ngono Bit ngono keceli boli kesendal hati-hati keliru milih no mantu kanggo anake, milih no bojo kanggo anake. Sampeyan gedhek no anak mulai bayi, nggih, ngrumat mulai cilik, diajekno nek TTI, diantar jemput, di sekolah no TK, di sekolah no MISD, di sekolah no SMP apa MTS aliyah SMK sampai perguruan tinggi nyujoni arek wis pinter. Keliru dikekno arek sing ora kenal. Halo Bu. Akhirane sampe dijongkrok lho. Padahal diem eman-eman.
Kudu dipek arek lanang sing senengane. Ngerti iki wong berot apa ora adalah santri pekok bersama El Kisti. Monggo berat sareng Elkis tinggi. Tangannya berikan. Yang apa tangannya bu? Yang di belakang semangat, yang di depan jangan kalah sama yang belakangnya. Bapak-bapak
musik Bekno. Lebih swarga dhisik. Bluke sange bleduk kok. Hasilnya pojokan ini nek bokong itu bau-bau. Ati goyang aitinimu. Busukan bapak nih, busukan mak nih. Alhamdulillah. Muga-muga sehat sehat walafiat. Asmane sinten? Darmawan. Oh, Darmawan. Nggih. Darmawan enggak. Lek cara biyen dermawan, loman maknane loman. Ya. Mbok loman wah ora. Wis rabi napa dereng? Sampun. Bojone tiyang pundi? Kejayan. Pasuruan lah sampean tiyang pundi? Ngriki. Oh, sawah talun oleh Kejayan kok ado kepethuk pundi? Dolan-dolan. Pas dolanan di Bonagung. nang pas Bonagung Malang apa Bonagung Pasuruan lah. Terus yo kok kepethuke. Tumbas. Pas tumbas marung yo. Oh, pas tumbas marung. Apa bojo sampean pas ngedoli? Nggih pas bayar. Oh, pas bayar. Berarti bojo sampean nyambut gawe di warung. Nggih. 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 Oh, nggih. Bojone jenenge sinten? Vivi. Oh, alah bojone jenenge Vivi. Ora campur men. Model ngene oleh Vivi. Bawas ora. Ya kaya tukang baju ini. Lah iya apa Vivi kacamataan bathok. Piye ganteng. Lah saiki apa kaya lek paling gak akan dipisui bojone. Wae nyambut gawe turu lho. Napa seneng mabuk? Mana? Biasanya awak entek ngene seneng mabuk. Bener nyambut gawe iki kaya akeh. Nah, tapi entek di mabuk tok di omah ora kedumanan. Ya bener lek sing wedok pendelak-pendeli. Nggih napa nggih? Betul-betul, nggih napa nggih? Perak-perok, nggih napa nggih? Nggih. Wis ora iso nglumpuk ayo nyambut gawe 24 jam. Tapi lek bendina oyong-oyong botol tok. Nyata aja nyekel sini. Bukan ngatek kan ngatek. Ada nabuk ada. Ya. Sawah ente orang rumah kakean mabuk rumah tanggane gak jelas gara-gara sebotol minuman. Assalamualaikum Muhammad. Sampai nyanyi apa? Untuk air, saya kita botol minuman. Sejarah Darmawan. Ayo Mas,
menikmati le etok-etoke aku dadi bojone sampean etok-etoke ya saat dadi TV ya Mas atau ini Mas sampean biyen sing Jokone ganteng Mas Bagah Riji opo sak Joko awake dhewe rumah tangga wong loro awake sampean kok sambantek opo Mas Perubahan. kok iso Mas awake sampean tambah berubah biyen padahal yo lemu tentu saiki mek kari belum kulit tok opo Mas lemokno Mas awak sampean mosok Mas mikir no blonjo Yo iya ta. padahal Mas aku pendino masa yo sak anami aku ora tahu Mas jiat jalu sing aneh-aneh paling api iwak pindang cilik daging yo gak tahu kok iso Mas aku lo Mas sabar nang sampean aku ya ora gelek-gelek njaluk nang sampean wis pokoke malam Jumat mateni setan sewu apa tak joge sampean gak tau tuku jamu iki Mas padahal yang mek dilu mek 10 menit wis plek-plek Ya ben lemu Bang. Ya sampe ditambahi ngono. sampeyan aja mabuk ae Mas ya iku mungkin sampe gelek melek bengi mabuk bendina oyong-oyong botol aku gak nuntut aneh-aneh Mas sampe nyambut gawe apa-apa ora apa-apa Masan macul aku ya trimo sampeyan ngundi aku ya gelem wong omah iki Mas omah iki sampe ngempong Mas golek sampingan liya di samping macul di samping ngundi bengi lak nganggur Mas golek-golek sampingan nambal-nambal Anjing. lodong Mas gak popo Mas sampean masan dari tungkang tambal Rasulullah Muhammad melok seneng melok joget Iya Mas, Dek goyang. Ayo, apa-apa. monggo kemawan disangoni Sama nih gue. Hati
suwe tambah kucuk. Tak delok toko niku meneng entuk tolak bedes ketuluk. Sita diunggah nomor sumringah. Rono wis oleh penggawean anyar maneh. Oleh sampingan nyambut gawe dadi tukang tambal. Siji saiki wisan lho. Wong wis nyekel duwe. Dodo niku jembar nggih lho nggih. Mang susah kono utang. Kreditane sik dawa. Guru kene bang mekar barang. Yo saiki siji jan nggih alhamdulillah. Pirang-pirang dino iki Mas aku ngelahke sampean wis rada barak Mas. Asale dop 5 watt saiki wis dadi dop 40 watt Mas. Kukluke benakno Mas. Kaya ora tau keramas. Kok becik wan. Mene disikat ya. Ya, potongan. Ya. Lek nyeluk D apa yang nang sisi? D. Ya. Nah, bisa D iki. Mas Darmawan. Halo. Cekelong iki cekelong. Apa, Pak? Apa, Pak? Ah, iki bapak nih, apa Pak?
jangkrik. Kok ono ndek kene ono wong model kaya tak kira jeneng samping masjid wong golongane soleh-soleh tok. Tibake duduk soleh tapi toleh. Toleh. Uber bang. Muga-muga segera waras. Barokah murutan talu punika nggih rumah tanggane tentrem ayem seken sakinah mawaddah warahmah. Omahe adoh mboten cukup masjid. Pengen pundi. Alhamdulillah berarti adan iso. Ini Pak adan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Penak lho, perlu ditadek normas. Cekak berota. Sedina sewengi sembayang pirang ping pira? Nggih mboten mesti. Ya berarti kadang sembayang, kadang ora. Ora apa-apa wong sik kain. Nggih nggih. Suwe-suwene ya jangkep. Nggih nggih. Aja dilokno arek arang-arang iki dilok. Itu arek kait mlebu emper kene. Ini barang kowe ngene dijak sak awon ora apa-apa. Masa jengkula-jengkuli tok ora apa-apa. Kaitane adan sak komati pisan. Iki kaitane nggih. Subuh ya rakaat. Oh pinter, lare mari. Oh tiga lare asar. Oh pinter lohor. Lah isan. Lah kabeh iki total ketemu pira? 17. Oh pinter lho. Jempol lho. Ya iki sampeyan ada keliru wasmu kesingit tok lho. Lah dermawan iki arek genah. Anjene saiki sik dadi santri pekok. Ben wis genah tenan dadi santri pondok. Amin Allahumma amin. Mari kita lakukan awake ya. Cara mulai kan tenan. Napa? Carane lemu los jol. Wayahe sembayang. Lho, wayahe mancing. Lho, wayahe nyambut gawe diling-iling. Ya wayahe berot. Oh, iya. Boleh 100. Jadi tambahan. Lemu ba? Kata mana Pak ini? Jangan lemu ba? Baik ba? Paling dia matur nuwun. Oh, 150 ini Pak. Kalau 150 dari marut klopo nih 150 ya. Dibeli 150. Gak oleh digawe tuku apa-apa. Nggih. Dikelompokno ambek bojone untuk selumpuk dadi 150 juta digawe daftar haji ya. Temenan ya. Ojo dirutik iki ya. Ya. Nggih. Ojo digedulin. Ojo ge mancing. Diadai dompet cek narik kanca-kancane. Nggih. Paham? Nggih. Ayo, ini apa yang Gelandangan. Gelandangan itu. Iya. Liane apa liane? Kandas.
Sungguh terpaksa aku menyanyi. Nanti ini potongannya arek baik kan? Iki saking kepethuk pengajian. Kok gak kepethuk pengajian? Waduh, apa nek gak teko barang gak ro isine mulutan dal punika. Ngene apa nggih? Selamat kepethuk pengajian, muga-muga ilmu sing ditampa niki dadi manfaat iso dilakoni ben dina. Amin Allahumma amin. Nyacak lek moh keduk pengajian lho. Request wis request. Nek ngene-ngene kok. Salah kok. Iya wis ya. Iya wis karepmu wis karepmu. Oleh 150. Iya mari kita bayar. Iya mari tambahin darah kita. Kami bodohku kali bodoh. Kamu sama Mbak Londo, ketek dong. Tepuk-tepuknya dong buat Mas Gunawan.
Nyanyi dagang ngarep tak enak. Tetap Mas Yato, Mas Imo. Lenggo tak ngarep tak enak. Bagaikan gelombang yang datang Terima kasih dari kabar lagi. Terima kasih buat Mas Anto. Namun cintaku akan pernah berubah. Masa demi masa kita berdua akan pernah berpisah. Namun dalam cinta layar samudra mencapai tujuan dengan harapan. Suruh buat Mas Yanto. Setrek ya. Setrek. Aduh, kon arek koyo ngene. Ya iki jenenge anak toleh ya iki. Yang oleh duit kok tambah katene digawe mabuk. Ora oleh, ora oleh. Etok-etoke aku gak simak sampeyan. Nggih. Nah. Sajane aku gak melok-melok urusan rumah tangga sampeyan. Kon wis rabi oleh TV pilihanmu dhewe. Apa itu? Sajane aku rabi edok nak, rabi edok. Ini iki aku tangga separo sing wadon nang aku jere kono ora entos. Kang bojomu. Apa itu? Bojomu kon tinggali mancing. Tak kuwi ya. Nyambut gawe sing kena. Wong aku ki wis tuwek, bapakmu wis mati. Nggih. Epo-epoke. Sini lho nak. Aku ki wis tuwek, umur wis karen-karen. Ya wis gak kuat apa-apa, isine mek caring kok. Aku biyen nyekolahno kon ngajekno kon cara. Apa meneh ngetokno kon biyen bapakmu pena mari ngencepno nyingkri. Aku nang pasar kon tak gembol nah. Aku nang Tegal kon tak oyong-oyong. Aku ngrumati kon cara nah gedhekno kon sampe kon rabi sampe kon omah-omah. Aku gak njaluk apa-apa, gak njaluk ira apa-apa. Aku kepingin wedan. Ora iso ngukaki. Ngukakno. Iku sing gembreng ku apa? Iku apa jenenge? Gak mendemi anak. Ya apa nak rasane
ngono arek keceklok. Oh, tak kira keceklok. Papane lungguh muni kuno. Muga-muga uripmu penak seger waras. Tegal sing limburi kuwe enak ben ya. Pekarangan dumen ambek adikmu. Mari ngono terus sawang Tegal sing sanding pasar. Iku wek umum. Iki mak winginan dicekeli Pak Demu 1,5 juta. Iku tak kekno kowe ya. Ya, wet-weten. Wong mang wis dikek iwak kaji 50. Iya, oh iya 50. Penak kon mek lagu situ ngono salerane. Kula tambahi. Aku urung jelas nah. Wis ngetokno duit balak-balik ora kok. Untukmu oleh piro? Wong wedang ya wis entek. Pak ini Iki adem nah. Nah, sing ruku nambe ibumu. Sing ruku nambe adikmu. Sing ruku nambe cacakmu. Sak wayah-wayah ben aku wis dipathuki loro. Aja dikirim nyanyi ya. Aja dikaraokeni. Aku ora njaluk apa-apa, rawon gak doyan. Bakso gak doyan. Ule ya ora doyan. Sing doyan mek kiriman Al-Qur'anul Karim. Ilingo nek Masjid Al-Abrar iki. Lebonono. Aja mek liwat tok ae. Kok sak wayah-wayah kono mlebu masjid ilingo aku kirimen Fatihah ya nah. Aja gangge tok gak kepangge. Ilingo wong tuwa wadon iku pangeran katon. Ana sing iso nembus langit kejaba wong tuwa wedok. Mulane kono aja ati nglalekno ambek ibumu ya nak. Aja gangge ae. Le. Aja wani-wani ambek wong tuwa wedok. Biyen darah dagingmu iki teko biyen metu teko air susu. Lho, rungokno. Jiwa ragamu iku teko kasih sayangku nah. Lagu keramat. Hari ini Mas
Lampu nih mati nih. Duitmu mabrung. Boten. Boten. Bu. Wis meh 2 jam. Jenengan sik mutu, sik anteng, sik santai. Saking menikmati acara dalu punika. Awake cek seger waras, cek adoh teko penyakit. Tangane diunggahno kabeh. Tangane diangkat tangan loro. Cek gak ono penyakit stroke cedek-cedek. Ayo kabeh lanang wedok. Pokoke sing tangane diangkat gak kena stroke. Sing gak gelem ngangkat titenono 2 langkas. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dipun utus ten alam dunya, rungokno Bu. Bu, ikune donga. Halo, Bu. Kanjeng Nabi diutus ana ing muka bumi niki adalah Nabi terbaik. Umat terbaik. Wa ummatuhu khairul umat. Umat paling apik mulai zaman Nabi Adam sampai zaman Nabi Muhammad, sing paling apik dhewe genah meneh kejaba umate Kanjeng Nabi Muhammad. Makanya dalu punika Masjid Al Abror ngadakaken peringatan Maulid Nabi. Man aqdoma maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Bu. Masa nono gangguan tetap setia. Masa nono gangguan lampune mati tetap istiqomah cinta nang Kanjeng Nabi. Man ahabba syai'a fakasura dzikruhu. Sapa sing seneng sesuatu mesti balak-balik nyebut sesuatu sing disenengi. Lek anjene jenengan nyoto-nyoto seneng karo Kanjeng Nabi, berarti seneng nyebut asmane Kanjeng Nabi. Seneng maca sholawat. Rungokno Bu. Ora ana wong seneng lali karo disenengi gak ono. Mesti balik-balik nyebutno sing disenengi. Contone kaya Jerman iki. Dermawan seneng karo Vivi. Balik-balik nyebut jenenge Vivi. Biyen nalika pertama kali kepedhot, ya. Lirikan matamu menarik hati,
Oh senyumanmu manis sekali guna sakjane arek iki kok sregep adus ngoten ganteng. Wah temenan bangir wirunge bangir arek niki lho lemu titik waduh wajahe kaya Arab. Loh temenan ya ganteng arek niki ya. Pertama kali kepethuk sing jenenge Vivi waduh terngiang-ngiang terbayang-bayang. Aku mau makan, ingat kamu, aku mau tidur, aku mau kejeding. Pertama kali kepethuk Vivi lho, anjene wong cinta. Turu ya ketok-ketoken, mangan ketok-ketoken, dijeding ya ketok-ketoken. Iku jenenge wong cinta. Contone kaya dalu punika, lampu mati pancet ana kene. Nggih to nggih? Padahal wis dekut karepe kudu ngoyo pancet ana kene. Ana sing wis ngoyo balik meneh lho. Iki jenenge cinta karo Kanjeng Nabi. Nyacak kok kudu kula sing ngisi aduh wis buyar wis manut. Kulane larang regane. Embuh niki niku oleh pira ora. Ngene wis ngetokno dhuwit 200. Oh, adohe gak umrah ya. Iki mawon kula nggawa driver jane kula supir dhewe. Tapi ndelok medane tak delok toko Google Map waduh sak jam setengah perjalanan. Liwat gunung menek-menek naik ke puncak gunung tinggi sekali ya Allah. Akhirnya kalau nyewa driver jeep sing biasa munggah nang Bromo. Wah wis iki lek gak beli masalah entek. Leban papat tipis kabeh keprok-prok. Leban situ 600 ping 4 wis ketok. Aduh. Kudu hitungan rek. Ya wis sabar nggih. Matur suwun wis nampingi kula ngaji bareng nggih. Ben tahun depan undang maneh golek papan sing ngombo digedhekno pisan sampe dadi ketua panitia ya siap langsung bantengane tekakno kabeh ya apa kula winginane niku ngisine jabung Malang dadi sing ngadakno niku arek bantengan kok dadi kula dikarak banteng kabeh 12 ngarepe banteng arek tipiki sak desa nggawa oncor kabeh kula dipayungi alhamdulillah arek bantengan ngaji ngarep dhewe kabeh arek bantengan gelem ngaji ono sing ketok-etok gayane tok ono tak nyedekno enten apa mboten arek bantengan gelem ngaji kaya dermawan kuat 2 jam pengajian dalu punika muga-muga nungguhi panjenengan dadi saksi lek panjenengan niku betul-betul cinta Kanjeng Nabi sallallahu Muhammad. Wami wong loro loh jarang wong ayu gelem ngaji ngeten jarang. Wis mendek kene tok iki ya. Biasane wong tuwek-tuwek tok dowe-dowe ning arep. Wis ora doyan, sing ayu-ayu ora doyan. Lah iki ono biduan loro. Anteng sembojo gawa kempul gawa selendang. Ngempet nguyuh. Ya Allah, muga-muga seger waras. Pokoknya sing penting seger waras. Seger waras niku mangan saanane nikmat. Nggih
jago-jago ambek kulup ambek sambel ambek iwak kodok ngoten iku rasane wis gak ngalor gak itu. Embok kula wingi niku ngaji ning Gempol, tekodok langsung dipapat prasmanan. Mangan sadurunge munggah panggung mangan. Iki mang ora. Wetenku sampe loro. Lah mangan wis kebengen iku wis ora enak. Dadi mungkin nek kula mangane titik sing penting dibungkus. Ya Allah, guyune panjenengan ngestokno Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Betul-betul kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Ben awake dhewe kabeh oleh syafaat Nabi, oleh syafaat Quran. Amin Allahumma amin. Masjid Al-Abror sing sakniki diulang tahuni, muga-muga semakin lama semakin makmur, semakin maju, masyarakate muga-muga tentrem ayem, hidohno teko penyakit, hidohno teko jambret, hidohno teko maling. Rezekine bapak ni arek sing nyambut gawe muga-muga gampang gangsar barokah. Amin Allahumma amin. Donga bareng-bareng nadong. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ja'alna muqimas sholati min dzurriyyatina rabbana taqabbal du'a. Allahumma ja'al awwala yaumina hada sholahan wa awsadu falahan wa akhiru najahan. Allahumma inna dhaifun wa qawina wa inna dan wa a'izzana wa inna fakir wa abunana ya arhamar rahimin. Allahumma aftah bainana wa baina qawmina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabbihi wa baraka wa sallam. Monggo bapak ibu dipun jalukaken sepura nang Gusti Allah. Jenengan duwe anak, monggo anak dipun jalukaken nang Gusti Allah. Jenengan duwe cita-cita, duwe keinginan sing durung dikabulno, monggo sakniki njaluk nang Gusti Allah. Jenengan duwe masalah hidup, gadah problematika dalam kehidupan, monggo curhat nadong nang Gusti Allah. Tangane pancet nadong. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqam waghfir lana ma madha. Ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma madha. Pisan engkas ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Anakku sing jenenge Dermawan nggih niki hadiah sampeyan. Ya, eling-eling nggih. Wis padha. Kira langkungipun nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.